Rek, balik mana channelku Sambil TV. Iki aku kate bakas tutorial arek golek pacar sing mulai dari romantis karo sing isin-isin sampai nang drotok-drotoke arek-arek wis delok naik video ning kene. Ojo guyu, nang guyu nang video. Yang ke-1, kenalan isin-isin. Dropong nih. Nah, RI lho wayu Kalau tos. Buri mah. Arek kan bisa ikil. Ngawur. Kayak ngene lho. Mbak. Kon sini wong ae. Mbak. Wayu arek mah yo. Ono kawan jalan nomor. Isin aku rek. Mbak sini. Cari pengen duwe pacar yo. Jaluk ae. Ngono ta. Saiki yo duwe pacar iku lek dadar mangan. Mau isin aku. Tapi sing tak dulu. Mau isin. Arek lho. Iku arek geneman tau digowo. Iya. Iku gak apa-apa rondo anake telu, mar kabeh. Kakekmu ngono. Pantaran ban kabeh. Kapan ya? Iku jaluk tak. Lho iku anake metu gede sing Mbak iki lho gendro gayam. Mbak ono jek sini wae rek. Saya tak caterno ayo. Saknari lho gak tau duwe pacar. Iya. Aku saknari. Ayo terus. Tapi aku isin dulu. Saya Sing keloro, secara gentle. Assalamualaikum, Mbak. Dari mana? Oh, saya datang. Banyak ngapain di sini? Jalan-jalan. Jalan-jalan. Oh, pulang ngaji ya? Dari tepi sebelah sana ya? Mbaknya cantik banget sih. Makasih. Saya boleh minta nomor WA-nya? Ah, baik banget nih orang. Berapa ya? 089. Ya. Ya. Nanti saya telepon ya. Nanti malam saya VC. Iya. Sing ketelu, njaluk nomor gak wani ngechat. Temen dai. Ora temen. Ora ati kok kene. Lho, gendeng. Ya iki cemburu sandalmu ta. Ojo lah, kayak alase. Ya ngadeg kok, ngadeg. Gak iso. Ngadeg. Ini mari kena opo lah. Kene lho. Dikur. Sayang, aku lah jalur WA. Kayak di pemane iso WA aku. Catatan temen. Ini sih. Wis ya. Lah oleh WA ini bener tak WA. Aku mang iku kon oleh WA arek wedok. Sopo? Aku pundi sentralen arek pas pasan bak ngene yo sikile tiba. Arek itu tiba ngene. Moro-moro tak tulungi, moro-moro tak go minggir. So sweet lah no. Iya iya. Ini kan sinetron. Itu cara ini. Ayo. Ayo. Gak koncet tapi ini. Kawani. Aku papoki udah gerak. Isin, engko bayar gak dibales ngono harga diriku lho. Yo sebagai gaji yo tuang ngono lho. Iya. Kulo lanang bodo kendel. Berani berbuat, berani bertanggung Keren aku gak anu. Tapi engko kon kasaran main. Los. Wis. Kate hop. Nggih, tau ya pertama iki ojo sini Iya. sini. Los. P. Jadian. Matamu. Ya ya apa terus? Yo tadi dibales. P. Moro VN. Cek. Mau gak jadi pacar? Tak tari ngono. Terus belum. Oh iya bales. Bales ya. Engko nek Takono kabare. Piye kabare? wis kon tembak. Gak tak tarik ya. Piye kabare? Wis waras. Sing tenono. Wis waras ta siki. Iya pun waras ta. Wis waras ta. Pun. Tak balik. Enak kok.
Weh. kayak gue. Nah ya ampun waras ta. Kuning kula Bal. Empon mas, lho empon mas. Meneh tiba maneng. Ini mana? Kapan kontrol lu? Kontrol tangan aku dewe. Mijit tinggi nek tanganku kudu menggo ae. Kalau ngomong ngecet gak wani dan dia nglakoni ngono. Aku mang wani ketepan arek tiba temen. Main kok nanti tangan. Jangan nih menggo terus tak menggo no maneh. Teko papakan enggak kan? Kan itu peteni kono groso. Gak jelas arek iki. Kan balik sopo, Bro? Wis salah menengo. Iku atau ning dhewe iso aku suruh iki dhewe. Taek. Bener. Meneh iku wis Pen jomblo ta ngono. Gak tak kira pen jomblo ta. jones ngono arek mang. Pen jomblo ta. Gak antene balasane. Nek balasane suwe berarti duwe pacar. Ada arek jomblo ngene ya apa? Ya ngono kon kudu iso. Ya kudu. Lah kok jomblo Nek tak jomblo jenenge. Hah? Nare jomblo kudu iso laku. Aku kudu lapo iki, kudu iso merayu arek. Yo, rayun. Pen gelem tak rayu. Ya kon rayu. Ayo tonggoku. Iku ra Rayu, Cur, Cur. Iya. Nek jenenge kok pikir omamu sapu. Sing pinggir mau banteng. Kage rayun. Ya sih. Lho iku emote ala piyu ngene oleh emote arek. Jajane sapa tak main? Iblis. Kok berarti besok sudah malam kesehatanmu loh ini. No. Kaitan konservasi. Kan mateke nang ndi? Cacar raimu kok. Omahe tak ono omahe nang ndi? Aku jero. Ndi sih? Tiken. Lho, kok bar malore. Kan mau jaring griyo. Aku Kapan aku ngomong dari iku kon iku Iki mas ngomong karo gunung ya. kendeng arek iki. Bisa iku lho, tak ngomong sik ta. Iku lho, to. Lho, jarine mau apel ta kok tanya-tanya rumah. Lho kan. Lah gak tak makinane nek. Apa? Lho golek sik tak awil gelane. Duwe ngono lho, kon wis duwe ngono lho. Lho kon Aku jahe kon. Ilingo. kayak gak wani. Ilingo aku jomblo pirang-pirang tahun sampai aku cilik kecil bayi kat lahir sampai saiki lho, Bro. Gak tau. Gak tau banyak tarah masuk belas. Paling aku Ijo lho. wah bulan tanggal tahunmu. Iya. Gak tahu. Ibu. Enak Canting iki. nunggu. Sampai hap. Wis. Ya pemain. Iya, apa nanti? Karo. HP ku turu ngilere sak bak. Jadi jangan terus nunggu. Wis tak waragut ning beb. Nah ya good night beb arek bales iku. Sehatanmu, ya. Good night to. Good night to. Good night to. Bes. Baby. Ele aja lo baby kayak tigrek lo baby rek cawan nang. Sing kepapat golek nang suket-suket. Bojoku mang nandi? Ilang bojoku. Hei, kenapa? Boleh bojoku? Hah? Boleh bojoku? Bojomu lo tidak ditonggomu ngono iki. Lho iya iya. Kok kau udah anak aku? Kan udah ikon izin. Walah. Aku dhewe yang boleh bojoku. Boleh bareng. Sapi cek. Dek, pen gondi dek. Mas, ganti mas. Loh, dek pen gondi dek. Tuh ini loh. Loh ini. Loh itu dah. Ini bojomu goblok. Ketemu. Ya Allah, ketemu. Loh. Kenapa dah? Loro, betul loro weh. Loh. Kamu bilang bingung wong telu. Enak sih. Sing kelima, modus anyaran. 1, lu kasih fokus ini. 2, 3. Wis. Beb, drone beb. Apik ngono. Los kabean. Dikira apa iki? Cari kita wis. WA lo. Ya gini, nomor e. Isi. Uja. Wis. Oleh geng. Sing keenem, dijodohno wong tuane. Tuh, kalau berhasil sih ya. Bang. Coba Pak ini. Nggih, Bu. Dok. Tuwek goblok. Ya lu murah tuh goblok. Kira Weh.
Bang. Beng, Bang. Kelumbrak. Ojo kelumbrak, anak kerja kono. Turu nak kerjaan. Beras si akeh dadi dol. Pak. Kerjaan. Opo sih, Mak? Tuh mana nih, Pak? Mak. Oh ya kan tok ae. Kerjaan nggih lamaran kerja lho. Kan ijazah ae. Ijazah kurupan bayar. biyen kon sekolah males. Saiki gak gelem kerja krombak. Oh ya sekolah. HP ana. Saya kerja. Paketan ku. Iki kok batal iki. Kayak manganmu. Kon ngewangi gak gelem. Yo, bare. Udah makan nih. Saya tak bilang mbek kancaku mbek anak tanggoku. Ngomong. Lho. Kok iso ana sing ngoni gak pegel ngene kowe nang sini. Sing ngono iku aku ora rapi tolong. Aku iki kan wani. Kok tarabina kok ngomong. Kenapa sih, Bu? Boleh temenan. Boleh temenan. Iklir. Buka dikit macam Tadi buat noleng aku. bukaan itu. Baju urusan itu gendong mana. Bagaimana juga duit ta? Kon anak kon beli duit ah. Ini apa? Ini juga lo begitu. Cilu kok. Emang gak gua HP. Gua pun gua. Kamu kene, ibu pergi sini, coba kene, tadi kene. Ah, kelumbrak ini. Kon gak masa tempat. No. Ayo, Pak. Ini ngono ban. Ini taraf bina mbak iki koncoku. Ya, tanggoku. Tapi rada gendeng. Kapan aku gendeng kok ayu. Foto gendeng. Lho, kon meneh rapi mbak iki. Surat-suratin awakmu den kono. Kok dapuran aku yo turut got. Iki bapak iso gemo bapak. Bakulan maesan. Ya kon meneh mati cek gratis. jeneng jeneng nek di jeneng no jangan Dino mules kon iki. ya kon musingan Selesai. Iki lho, pacarmu ngobel. Gendan. Suwun lah arek ya wis delok videoku iki mang. Aja lali subscribe.